ngaleh kabeh. Ngaleh. Putra ngaleh, putra ngaleh. Putra ngaleh. Ngaleh, ngaleh, ngaleh. Ngaleh, ngaleh, ngaleh. Yo. Yo. Tak ora kok. Kaget. Delokan guys, gincu mahal sekali. Senyumnya Bu Menteri. Wow. Lar mau apa nih, Nek? Mau apa nih? Hah? Mau apa nih, ya Rabe? Loh kok ndulek ning kono? Tenang ae, tenang ae. Iki kowe sing aja kok bongkari dhewe. Ora enak rencana apa-apa. Berarti gak ruh rencanaku. Oh ya wis. Aku tambah kok undang aku. Aman buka iki ya wis kok. Antara iki yo. Dagang. Oh, pasang. Oke, berarti. Iki rencana penting lah dina iki. Iya. Penting apa ya? Iki lek koleksi nang ngene material iki. Lah, aku ono wae lho. Lho. Lek iki lek ngopo kok jeboli? Aduh, aduh, solo kotok, solo kotok. Lah, wes tukang kan. Iki tak apa? Kuar nggih toko ngene. Kene. Ning nggih, weh toko ne ngene kene. Pak e ning kono nak. Oh, jualan ngono ne ning kono. Warunge ning ngene. Oh, ngono. Yo, kok ora masih. Gak usah gak aku sih ngomong kerepek ya. Iki berarti kowe nggae toko iki nggae enek keniatan babar blas. Maksudnya enggak roh rencanaku. Gak roh. Oh, ya wis. Wis dhewe tak karo dhewe, tenang dhewe. Mati ya ngono kok. Ya ora. Engko lak kaget wis jelas senger kowe. Lho ayo. Kok jane kok engko dubrak. Ah, oh, iki anek ngono guys ya iki gawe rancangan. Aku malah karo soal dino wingi enggak rene aku. Wis wingi yo golek duwit to nek nek mosok arep nang YouTube terus. Wingi yo golek duwit. YouTube yo. Yo YouTube iki enggak di nomor 1 kan. YouTube iki nomor 40 swidak. Jadi yang utama itu kan kerja bisnise. Ya nek gak ero guys, padahal aku kira ngegekne toko iki guys ya. Dino iki aku arep ngegekne toko iki, ya guys ya, tapi anek gak ero rancanganku iki dino iki gak ero guys. Dadi niki iki lek kolek sedang material ya. Sene material lalu Pak Sugi golek triplek buat bikinin kios si anek, tapi si aneknya kok malah sudah bikin apa namanya itu? Bikin dia sendiri guys. Jadi aneh gak eruh guys rencana aku gimana gak eruh. Padahal rencana hari Sabtu ini mau membikinkan kios ya. Cuman sudah kok malah wis dijebol ya Rani. Ya alhamdulillah guys. Iki dek gak kru guys. Dino iki dek rada budek guys ya. Wis mampet Mas. Aku kan orang cerita karo kowe nek ya. Apa? Orang cerita arep aneh-aneh ya. Urung. Kowe gak roh kenan we. Ya jelas ra roh to rencana iki hanya aku dan Tuhan yang tahu. Lek kolek tok sing roh. Nambakne celop-celop neneng peceren. Tadi ki anek iki gak roh bener-bener gak roh guys ya. Enggak roh deh. Apa piye jal reaksi nih si anik bahwa tiga ini kios ini piye guys. Padahal kita tak kayak ini kios guys. Lora. Padahal kita tak kayak ini kios ya guys. Tapi kok malah wis dibuka di dewe guys ya. Gigi. Ngale. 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 Ngale.
ngale kabeh. Ngale. Putra ngale, putra ngale. Putra ngale. Ngale, ngale, ngale. Ngale, ngale, ngale. Yo. Yo. Pak lek kaget. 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 Pancal. Iya, men benakne. Dek enggak ada di sini. Kiamu. Kiamu arane. Engko kiar tekne. Nek, nek iki iki lho. Ya engko delok lek kolek ya. Lek kolek kan dilitnah rene nggo apa nek. Ngono lho. Cek guys ya. Tadi delok reaksi ne si Anik. Heeh. Semenjarak kuwi. Pesta lo. Tak jebol. Ben mi. Engko Herman barang ben kaget nih. Nah ngono kan padang omahmu. Padang apa sih jebol apa? Yo jebol iki pisan lah diobrak-abrik. Diobrak-abrik ngono. Lah kok bungkari ngene iki terus engko ngitutup apa? Lah kok terus malah apa sedek ati, Bang? Lah kuwi lha nyapa kok bungkari? Lah sing ngaduki mu apa? Ayo. Lah kok bungkari kok dadek. Kok dadekne apa? Lah wing kok apa sing kok nggih gedhek barang kuwi? Ya mbok kuwi apa senake kok ngene dhewe malah apa kok. Ora ana mbok jebol dhewe kok. Jebol. Lah kaya ngono lho. Becal rakon. Apa sing kok nggih anu? Kok nggih nganu ki pager kene kok apa? Ini barang kayak ngono lah iki barang nggih ngopo iki? Iki barang nggih ngopo iki? Nggih ngopo iki tak ngono. Heh. Ora entuk penghasilan omah malah diajurne iki. Piye? Heh. Jebol lah kayak ngono nggo ngopo? Enggak, orang berjadi lah ya lo. Lan weh. Lah kok pagere arek gawe apa kowe? Hah? Hah? Dene. Iku pager gawe apa kok mrengut ae? Hah? Lah terus piye? Iki aku tak balik bareng ya. Balik ah ora ros aku. Ngedit arep upload bareng. Kayak gue jebol lah kayak piye cek kok gak tau jawab tanah nama Pak Ejali ya tapi kayak ini loh guys sih iya lo yang kayak ngono lah ya terus piye nih gak mau jebol kok aku lah aku batin gue liat jadi mar kok ganti toko ternyata aku udah biasa gitu masih lah sange berarti kok cepat tau sange lah terus wah pasang leput pasang leput pasang leput batin ku dinganu jeraruh nih nih kok nopo paling yang kok tembelannya yang resak ini nunggu nih ya ini anik ben ngamuk disik ini iki kenapa ya? Aku jebul kok ora iso nang. Ya. Lah. Arep nganu ki tak kong benakne ndi mo ya. Tak kong benakne meja tok kan. Iki rencananya tak bongkar ya. Lek kolek rene ki tak kong benakne meja tok.
Tak kamu dak nemejo. Kayak kuwi jebol kabeh. Pi. Piye iki? Pasang lagi. Pasang lagi. Pasang. Dadi kok ora. Lho, lho, dadi apa? Dadi dhek. Mana sama sang dhewe. Ayo. Iki piye iki carane iki? Lho, kayak ngene kadho nak jebol ini. Ya, berane. Berane. Kenan. Kok tak jawab apa kok semenane? Kata-kata kayak masang kayak berapa karena kayak mejo yang aneh. Lah kok nyenet gapo ya anu anu. Lah kok kata. Ya rek kok benane tenan kowe. Eh iya. Ki guys kadung arane dijeboli tak pancal pisan. Tak tinggal bae nek. Aku paling syuting pisan iki tok. Sesuk gak rene nek. Iya ki. Si kadung dia boleh kau ingat ni guys. Kau berarti mutong ni. Hah? Tak balik oke ya. Rene Kurnia tengah muk tok mengkio. Is, ani rencana rengga kios. Gagal lagi. Kok ini tuh lalu malah kok sempali ni? Ya benar. Malah kok sempali. Wes guys ya, berarti iki tunggu part 2 ne guys, terjadi apa ning ngene anik engko. Terjadi apa iki anik iki.